Baeng. Baeng ke pundi, Bu? Tanjung. Oh, Nganjuk. Aduh. Asli? Ngetol? Oh, ngetol lho, Mbok. Ora mau sangoni to, Mbok. Nganjuk ki gak guyangan to. Tapi kan daeng. Sik to, Mbok. Tapi Ora wis pensiun awak meneng guyangan. ya cek arang-arang. Arang-arang. Online. Omongnya wis ngidul. Ya ngidul ya ngetan. Oh, tapi yang gak itu yang ngalor. ngetar. Ya sik Buka dhewe. buka dhewe. Kelas berapa? Sekawan welas. Sekawan welas. 14 sih piro? Sik to. 14. Sik to. SMA ki nek kelas 1 adate kelas 10. Nggih. Nek kelas loro kelas 11. Ya. Nek kelas telu ki kelas 13. Loh, 14 ki Ya rolas. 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 Nah iki kok Lah sing 14 rong taun ki jujur. melu sapa?